Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak, putu lan sedulurku, aku ning kene arepe duduh nih tentang tuntunan sholat. Sholat iku sakjroning sholat ana patang pitutur, yaiku sing pertama kalimat Allah sing ditulis karo Kanjeng Nabi ya kuwi karo bahasa Arab. Contone wae dhewe maca bismillah, Fatihah, Kabiro, Al-Falaq, Al-Anas lan saterusé. Lantas sing ping pindhone gerake salat. Gerake salat iku urung ana. Ping telune saate salat, ping papate rakaate salat. Aku ceritane ngene lho bahasa Arab kuwi. Waktu awake dhewe ngadeg kae, apa to wong salat iku ngadeg? Ngadeg maksude awake dhewe jejegno imanmu marang Gusti Allah. Wong sing jejeg imane kaya dene amun salat ngadeg iki jujur tumindake. Tur ora gelem tumindak Allah, nek wong sing jujur pasti ngaku tumindak Allah. Karena apa? Karena percaya karo Gusti Allah. Gusti Allah itu maha mengerti, maha segala-galane. Jadi awake dhewe arep tumindak apa wae sing dilakoni awake dhewe, Gusti Allah ngerti. Jadi nggak iso diapusi sak karepe dhewe ngono kuwi. Jadi nek Kanjeng Nabi menehi tuntunan salat kuwi ngadeg, enek dasare lho. Dasare apa? Dasare dirikala awake dhewe durung dideleh ning kandungane sang ibu. Iki ana ngersane Gusti Allah, iki wujud sukma. Iku duweni janji telung perkara. Janjine apa? Janjine sing sepisan arep nyembah marang Gusti Allah. Ping pindhone bekti karo wong tuwa. Ping telune tumindak jujur. Mulane Kanjeng Nabi gawe tuntunan kaya ngene iki sifate ngelingake marang awake dhewe. Sabanjure sakwise saguh utawa duwe janji karo Gusti Allah, awake dhewe dideleh ning guwa kurbane sang ibu. Sang ibu ngandhut umur 9 wulan 10 dina awakmu dilahirne. Nang kono anu le wong ngandhut kuwi ya ana awake dhewe ana dawa kubur kubane sang ibu kuwi dikala diturunne diiringi sedulur papat. Mulane awake dhewe lahir bareng sedina diiringi sedulur papat. Nek wong Jawa diarani keblak papat lima pancer kuwi. Kuwi ya teko kuwi lho. Dadi awake dhewe lahir duwe batur utawa duwe kanca utawa diiringi karo sedulur papat nang jagat iki. Sedulur papat kuwi sing dikongkon jaga utawa ya sing genah iku dadi hawa nepsune dhewe. Jadi
sakwise lahir baru awake dhewe bisa gede kaya awake dhewe saiki. Lantas apa maksude janjine Gusti Allah kuwi mau karo awake dhewe? Awake dhewe duwe janji karo Gusti Allah mau apa maksude? Sing sepisan nyembah marang Gusti Allah kuwi mau maksude awake dhewe kudu patuh mituhu karo dawuhe Gusti Allah. Karena apa? Awake dhewe urip iki tanpa Gusti Allah ora iso apa-apa. Paribasan kedhep apa meneh ndelawat. Apa meneh kaya aku dhewe ngucap. Ngene kok ora bisa tanpa Gusti Allah. Lan awake dhewe kudu percaya. Neng kono kuwi maulah judule awake dhewe kon sing patuh utawa mituhu marang Gusti Allah utawa bahasa liyane dhewe iman marang Allah. Sing jenengane iman marang Allah awake dhewe krana duwe utawa ngerti utawa percaya marang Gusti Allah. Nanti awake dhewe nek percaya karo Gusti Allah iku mituhu nurut manut apa pituture Gusti Allah. Lantas ping pindhone arep bekti karo wong tuwa. Awakmu neng kandungan sang ibu sampai lahir sampai gede sampai saiki. Awakmu gede ngono kuwi le. Iku wong tuwa iku dadi lantarane kowe kuwi rekoso. Nek ngurusi kuwi cara jaluk dibayar kuwi dibayar pira kuwi. Jadi awakmu bekti karo wong tuwa kuwi maksude awakmu kon eling, kon apik karo wong tuwa. Saupamane awakmu kelingan labuh-labete wong tuwa, arepe wani utawa ngomong elek karo wong tuwa, awakmu wis ora kepenak utawa rasa duwe utang karo wong tuwa. Utang apa? Utang jasa. Karena apa? Labuh-labete wong tuwa sing sak suwene ngurusi aku sehinggane aku dewasa. Ngono lho ler kosone. Dadi awakmu nek diarani bekti karo wong tuwa kuwi wong tuwa diurusi, dieling-eling labuh-labete. Nek wong tuwa lara ya diurusi. Nek wong tuwa repot diiwangi. Aja mung meneng wae. Jadi awake dhewe kon apik karo wong tuwa kuwi mau mikir dhewe ambrih apike dhewe kepiye supaya awake dhewe ora diseneni karo wong tuwa. Karepe wong tuwa kuwi mau ora akeh boleh. Wong tuwa kuwi karepe anak ya jujur. Ya apik. Ya nurut karo wong tuwa. Kaya dene Gusti Allah. Kaya dene Gusti Allah. Ibarate iki awake dhewe wong tuwa, akeh aku. Ibarat Gusti Allah. Udu Gusti Allah tapi ibarat. Karena apa? Karena sayangi Gusti Allah kuwi sakbenere sayang banget karo umate. Iku sayangi Allah karo umate. Iku padha ke wong tuwa kuwi apa karepe anak, apa sampe njaluke anak dituruti ning kudune nurut utawa manut. Supaya anak itu apik, bener, jujur, rukun. Rene awake dhewe rukun karo sedulur enggak enek wong tukaran. Wong tua seneng, coba lek anake ora jujur. Gaene tukaran, apa meneh tumindak Allah.
nyolongan. Wong tua pastine wong tua jengkel, semono kok Gusti Allah. Awake dhewe tumindake murka, awake dhewe tumindake Allah. Gusti Allah yo jengkel yo murka. Makane bencana ning ndi ana kekno Gusti Allah murka wong-wong iki mau kon iman yang ngeliran, kon percaya ngeliran. Mergo apa? Yo trae jujur kuwi mawat buat. Jadi awakmu nek manut karo tuntunane Kanjeng Nabi yo ngono kuwi. Ping telune arep jujur. Arep jujur kuwi wis diterangi. Ning arep awake dhewe wong sing jejeg imane kaya dene salat iki ya kuwi wong sing jujur tumindake ora gelem tumindak Allah karena percaya karena Gusti Allah itu maha ngerti apa sing dilakoni awake dhewe ngerti. Mulane awake dhewe kon jujur arep kepengin ngerti kejujurane awake dhewe. Atine awake dhewe iku lho sing ora gelem ngapusi. Coba awake dhewe ngapusi, upamane nyolong duwite bapake dilakoni. Bapak njupuk duwite bapake apa mamake. Awakmu krana kepengine yo ngapusi kuwi mau. Ngomongmu yo ora. Aku ora njupuk lho Mak, Bapak. Tapi atimu tetep ngakoni. Kuwi tandha bukti nek awakmu kuwi mau jujur atimu. Karena apa? Dhek nyekel janjine karo sing kuwasa. Dadi dhek rikala ning ngarsane Gusti Allah sing duwe janji kuwi mau ijit-ijit sukma duwe janji. Dadi janjine kuwi. Dadi Gusti Allah percaya nek awake dhewe Gusti Allah Maha Tahu. Ndak iso awake dhewe ngapusi sak gelem dhewe ngono iki. Lah nek nang jagat iki kabeh wong-wong urip padha percaya karo Gusti Allah, bisa jujur. Walah damai lho. Urip iki ora enek wong ngapus-ngapusi, ora enek wong korupsi, ora enek wong sing aneh-aneh. Dadine damai. Wong Kanjeng Nabi we awake dhewe kuwi sing ditutne kan Kanjeng Nabi wae. Kanjeng Nabi ora gelem ngapusi awake dhewe tukang ngapusi ra ya ora bener lho. Lane awake dhewe nek tukang ngapus-hapus kuwi wis ora iman karo Gusti Allah. Ora nurut karo tuntunane Kanjeng Nabi. Ingkar karo janjine dhewe. Tak yo akeh to lho kuwi anune apa lerune dhewe. Mula kok iku le Mbah mung ngarepne awake dhewe, kowe kuwi awakmu kuwi sakwise ngerti kiber benah diri. Sing maune ora jujur ya dikurangi supaya sithik-sithik bisa jujur. Atimu dhewe sing nyontoni utawa marai. Buktine kuwi lho yang ngono. Nek awake dhewe nurut Kanjeng Nabi ora tau ngapusi coba. Dikurangi sing maune sing gelem ngapusi. Iku lah tandha bukti nek awake dhewe percaya karo Gusti Allah. Jadi kejujuran itu kunci daripada iman. Siapa sing percaya karo Gusti Allah pasti tumindake jujur. Ora tau ngapusi. Tapi sapa sing ora percaya karo Gusti Allah? Walah
gampange tumindake sakarepe dhewe. Akhire ya ngono kuwi, nyolong, ngapusi, mbekak, ngerampok bangsane. Wong ora percaya bahwa segala perbuatane dhewe ku akhire nimbulne dosa utawa nimbulne perkara. Jadi ade sakarepe dhewe. Pesane aku iku le sing maune durung bisa jujur berbenah diri supaya bisa jujur. Karena jujur kuwi kuncine iman. Jadi gak ono wong sing lerokne nek wong iku jujur. Nek awakmu iso jujur ning kene, dipercaya karo kancane, dipercaya wong, golek rejeki ya enak le. Dadi cara duwe kowe sekolah, duwe ijazah, golek kerjaan rono-rono, percaya wong. Akhire dadi dalane awakmu golek rejeki. Mulane le kejujuran kuwi mau perlu ditingkatne, perlu dibangun. Awake dhewe urip iki tanpa kejujuran wis ora bener tenanan. Jadi pesanku siji, tegakno iman karo Gusti Allah, tingkatne kejujuran, karena kejujuran kuwi kuncine iman. Aku ngelingne karo awakmu utawa ngenehi pitutur karo awakmu tentang salat ngadeg iku mau nek awakmu salat sedina ping 5 ya le, awake dhewe salat sedina ping 5 berarti awake dhewe ngadeg mau nek ngerti ngene iki padha karo dielingne. Begitu awake dhewe ngadeg Allahu Akbar. Sedekap aku kongkon jejeg imane. Wong sing jejeg imane kaya ngene, nek sedina salate ping 5 berarti ping 5 Gusti Allah rek ngelingne masa sedina ping 5 dielingne awake dhewe ora iso benah diri, ora iso dandani. Karena ikulah Gusti Allah iki mau sayang banget karo awake dhewe. Nek awake dhewe dielingne ngantek ping 5 isih bandel, isih ora iso apik, berarti awake dhewe sing ora nurut karo Kanjeng Nabi. Iku ora carane le, carane kontrol diri utawa introspeksi diri, utawa koreksi diri supaya awake dhewe apik dipadakne karo tuntunane Kanjeng Nabi. Tapi enggak lepas sangka kebenaran. Karena apa Kanjeng Nabi diturunne nang jagat iki kon nuntun umat nang dalan kebenaran. Jadi awake dhewe ora usah njaluk petunjuk, ora usah njaluk apa-apa, wis dituntun karo Kanjeng Nabi, penake ning kono kuwi. Iku pasti bener. Sakwise ngerti, sakwise entuk pitutur iki, gerake salat sing jenenge ngadeg, kuwi mau jejegno imanmu, awakmu kudu berbenah diri. Ben iso padha karo tuntunane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kuwi gawe tuntunan angel. Golek petunjuk angel. Terus awake dhewe garek ngetutne kok ya melok-melok angel ora ya rekoso Kanjeng Nabi lho karo awake dhewe. Jadi sing kanggo panutan dhewe Kanjeng Nabi yo dicontoh, yo ditutne. Ono men aja kleru. Iku wis genah awake dhewe rasa neko-neko, rasa golek petunjuk rono-rono utawa
neko-neko sing genah. Jadi wis genah bener iku le, ora kok awake dhewe bakal ora bener. Tapi yo kuwi ora ibarat mangan yo aja di pangan apa enenge yo di goleki maksud sing sak benere kaya dene salat iki. Nek awakmu salat iki ora ngerti sing sak benere kon ngadeg mau ya ora lho le. Karena aku biyen yo padha wae ngono kuwi yo ora weruh. Karena aku penasaran, aku kepengin ngerti. Nah, salat iki mau maksudnya apa kon ngadeg, kon rukuk, kon sujud. Wah, aku ora ngerti iki. Terus wayahe jam semene. Terus pirang rakaat iki, rakaate semene. Lah iki apa iki nek kali Allah sing ditulis karo Kanjeng Nabi wis genah. Tapi sing telu iki mau ora ngerti. Padha karo awakmu ngono kuwi. Ya awakmu takon karo aku, ya enek benere. Dadi nek eneng omonganku le sing kirane ora bener, ora apik menurut awakmu, menurut agama, kuwi yo aja digawe gelo lho le. Aku yo akeh klerune. Harus aku yo ngene iki, tapi nek menurut aku yo ora bener. Karena dalam tuntunan salat kuwi mau sifate ngelingi awake dhewe supaya awake dhewe bisa apik. Ora tumindak Allah sing jenenge mungkar dan keji. Sing dadi pitakonan kan kepiye carane awake dhewe iso ngendhalekne tumindak sing mungkar dan keji kuwi mau. Sing angel kan kuwi. Dadi nek awake dhewe ora ngerti sakjroning salat kuwi enek 4 pitutur sing maksude ngelingne karo awake dhewe supaya ora tumindak Allah. Ya ora iso ngetrapne dalam kehidupan iki. Pisane salat ya apa mestine ning ngendhalekne bingung. Awake dhewe wis salat tenanan isih gelem aneh-aneh. Karena apa? Karena ya urung ngerti. Aku biyen ya ngono. Ya nglakoni dik urung ngerti. Sawise ngerti ya piye? Ya piye le ya arep nglakoni ngono ki ya wedi. Karena percaya karo Gusti Allah. Dadi wong sing percaya karo Gusti Allah ki wedi tenan. Di karo bendune enek bahasa liyane sapa nandur bakal ngunduh. Wah, dadi ngati-ngati. Kaya ngono kuwi le pituture Gusti Allah lewat bahasa syariat sing ngadeg. Nah, iki cukup semene wae le pituturku masalah salat, gerak salat, tentang awak mengadeg. Nah, sok meneh liya dina nang wektune disambung awakmu sedekah. Iki ana klerune, ana ora benere awakmu aja dadi gelani. Jadi tak cukupi semene wae masalah tentang gerak salat ngadeg. Sok meneh disambung tentang sedekah. Akhir salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.